Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, pada malam hari ini kita jumpa lagi dengan Mbah Kendil. Jadi untuk acara pada malam hari ini menjawab pertanyaan lagi, Mbah, nggih. Nggih. Tapi yang spesial pada malam hari ini adalah kita mengambil tempat di luar ruangan, yaitu di tempat yang wingit. Padahal tadi kita baru masuk, Mbah, nggih. Nggih. Tapi sudah dikasih bau-bau seperti walang sangit, pemirsa. Baunya seperti walang sangit itu, Mbak. Iya, dan sangat menyengat sekali. Ya. Tapi sama Mbah Kendil sudah disisihkan supaya acara ini semoga bisa lancar nanti sampai selesai. Ya. Alhamdulillah juga, Mbak, channel kita ini semakin hari semakin ada peningkatan. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah sekali. Jadi terima kasih buat teman-teman yang sudah setia mendukung channel ini. Semoga dapat membantu, semoga kalian semua dapat mengambil manfaat dari setiap video yang kami unggahkan. Ya. Jadi ini ada pertanyaan banyak sekali, Mbak, sebenarnya. Cuma kita akan mengambil judul satu saja dulu, Ya, satu ya. saja, Mbak. Nanti untuk yang lain jangan gelo, jangan kecewa. Nanti pasti dijawab sama Mbah Kendil, tapi harap bersabar dulu. Ya, bergiliran, Mbak, ya. Iya, bergiliran supaya bisa katek. Nanti kalau banyak judulnya Mbah Kendil nanti Kurang waktunya luas. Singkat-singkat-singkat akhirnya kurang luas. Jadi, Mbah, yang kita bahas pada malam hari ini, tadi ada yang tanya, apakah bisa saya ke rumahnya Mbah Kendil? Apakah bisa saya bertemu langsung dengan Mbah Kendil? Itu yang pertama, nanti jenengan jelaskan, Mbah, nggih. Iya. Terus kemudian yang kedua, ini berkaitan dengan yang namanya kalau sekarang itu ngetrennya pelakor, Mbah. Oh, pelakor. Iya, Iya. jadi ada seorang wanita, ini suaminya kena goda wanita lain, Mbah. Jadi semua harta bendanya itu habis untuk ngopeni si pacarnya yang baru, sampai gajinya, terus aset-aset seperti mobil, motor, itu semuanya diberikan sama selingkuhannya itu. Ya. Sampai dia frustasi, Mbah, cari jalan keluar ke sana, ke sini, ke sana, ke sini, tapi belum ada penyelesaian. Ya. Kemudian di rumah itu suka memukul, kekerasan sama keluarga itu sering terjadi. Ya. Jadi ini minta tolong sama Mbah Kendil menjawab apakah ada caranya atau kiat-kiat untuk menjauhkan si pelakor itu dari suaminya supaya masalah ini bisa selesai. Ya. Itu gimana caranya, persyaratannya apa, kemudian kalau misalkan ada japa mantranya nanti tolong dijelaskan seperti itu, Mbah. Ya. Jadi gimana, Mbah? Teman-teman yang berbahagia, teman-teman yang saya muliakan, saya berterima kasih atas perhatian dan atas Anda telah memberikan subscribe kepada konten kami. Sehingga dengan adanya teman-teman mendukung saya, maka saya tidak ada capek-capeknya untuk membuat konten yang baru. Benar yang dikatakan Mbak Lulu bahwa kita tanpa dukungan dari teman-teman, maka kita sepertinya tidak berarti. Nggih. Kalau kita bercerita beraneka ragam, kesana kemari, tapi yang melihat atau yang nonton nggak ada kan sia-sia, Mbak. Sia-sia sekali, Sehingga Mbak. sangat-sangat beruntung bahwa kita itu setiap ada konten-konten yang baru didukung oleh teman-teman. Iya. Sehingga saya sebagai ketua kru mengucapkan terima kasih dan saya mendoakan agar Anda yang telah melihat konten ini dari sebelum melihat atau setelah melihat ada perubahan. Iya. Artinya apa? Perubahan dari nasib. Barangkali kita kalau mengadakan wawancara di tengah hutan, di tempat wingit, kita menyimpikan diri, kita mengasingkan diri, ini ada kaedahnya, ada fungsinya. Teman-teman yang melihat dengan udalan kawruh ini akan berguna, kemudian bisa merubah kesialan atau merubah dari pola tata cara untuk hidup bersama keluarga. Iya. Atau misalkan yang awalnya kerja sulit, sulit mencari jodoh, atau mungkin bekerja semakin merosot atau bangkrut, barangkali tidak sampai kita mendoakan, tidak sampai Anda minta tolong pada saya, dengan sendirinya Allah memberkati. Karena yang kita ucapkan adalah selalu berkaitan dengan nama Allah. Itu ya, dengan budi pekerti luhur gitu. Mendengarkan budi pekerti luhur itu sudah merupakan cermin atau cahaya yang bagus, cahaya yang terang. Jadi belum sampai kita menjalankan tindakan yang bersifat budi luhur, kita mendengarkan saja sudah mendapat pencerahan dari Allah Subhanahu wa taala itu. Semakin kita ke depan untuk berhati-hati dalam pola kehidupan, maka akan dekat dengan anugerah-anugerah Tuhan yang kita terima. Pemirsa yang berbahagia, pada malam hari ini adalah temanya si pelakor ya Mbak ya. Iya, pelakor, Si pelakor kalau bahasa dulunya wong sing ngrusuhi atau ngrebut bojone wong. Orang ketiga, Mbak. Nah, itu sudah sejak zaman Ken Arok saja sudah ada. Yang namanya pelakor, yang namanya orang yang merusuhi rumah tangga orang itu sudah ada gitu loh. Jadi tidak asing lagi, hal itu tidak merupakan hal asing atau tidak merupakan hal yang aneh, hal yang biasa itu ya. Karena namanya dunia itu pasti ada hitam putih, suci murka, bunga susah, lanang wadon, bejo ciloko, mulya sengsara, padang peteng, itu sudah diciptakan oleh Tuhan. Jadi cuma gini pemirsa, memang hidup itu banyak cobaan dan banyak rintangan. Cobaan yang bersifat dari keluarga ataupun cobaan yang bersifat dari dunia luar gitu loh. Kadang-kadang jangankan kita memikirkan negara, kita memikirkan keluarga saja susah itu. Mikirkan anak, mikirkan istri, mikirkan ekonomi. Sehingga pada saat kita mengarungi dunia keluarga, kadang-kadang yang namanya kita berkeluarga ya Mbak, itu kalau berumah tangga masih menjadi manten baru, 1 bulan maksimal 3 tahun, itu nikmat-nikmatnya orang berumah tangga. Jadi adanya hanya tentram, damai, dan senang. Tapi kalau sudah punya anak 2, 3, 4, dan 5, kadang ada faktor-faktor kejenuhan. Apalagi sekarang itu di dunia elektronik ya. Dunia elektronik, di Facebook dan sebagainya. Sosial media. Ya, sosial media lah. Itu kan banyak perempuan-perempuan yang menarik itu. Untuk mata laki-laki, yang namanya mata laki-laki itu kalau melihat apa itu perempuan yang serono, otomatis kan timbul gairah. Akhirnya istrinya yang ada di rumah itu yang riasnya compang-camping tidak menarik. Akhirnya dari imajinasinya seorang lelaki yang hatinya sudah dipincuki dengan iblis, kemudian dia malas sama istrinya itu. Bosen sama istrinya. Dia lebih condong kepada wanita-wanita yang ada di luar. Jadi cobaan laki-laki itu sangat banyak sekali. Kemudian di zaman era sekarang itu yang namanya perempuan saja itu kan pergaulan itu kan bebas. Jadi pergaulan antara laki-laki dan perempuan itu kan tidak malu-malu kucing. Lalu dulunya itu kan kita kenalan sama laki-laki dan perempuan itu kan malu-malu kucing, Mbak. Masa kan kalau perempuan itu lah ndak diuber-uber wong lanang ndak gelem reaksi itu. Lah sekarang sama-sama butuhnya, sama-sama reaksinya, sama-sama kendalnya. Itulah yang mengakibatkan bahwa kadang-kadang kita berumah tangga itu banyak godaan. Terutama memang sudah ditakdirkan oleh Tuhan bahwa laki-laki itu mudah tergiur, laki-laki itu mudah digoda, berpaling gitu loh, berpaling gitu. Laki-laki itu mudah berpikir bahwa ingin menjelajahi dunia perempuan, ingin menjelajah artinya maksudnya ya pindah-pindah pasangan atau pindah-pindah cinta itu loh, pemirsa. Karena saya pun juga laki-laki itu loh, kan bisa merasakan tuh. Sekarang kadang-kadang kalau laki-laki sudah umur 70 ke 80, itu saja dengan perawan masih senang. Melihat loh ya. Melihat perawan masih senang, maksudnya matanya gitu loh. Senang melihat perempuan cantik, senang gitu loh. Laki-laki tidak ada jenuh-jemuhnya, tidak ada jenuh-jenuhnya untuk melihat wanita-wanita yang cantik. Nah, dengan titik tersebut maka seorang laki-laki yang tidak punya fundamental agama atau tidak punya mental yang kuat, tidak punya pondasi yang kuat, fundamental yang kokoh, maka bisa terseret ke jurang kesengsaraan. Nah, sampai-sampai apa yang diaturkan kepada Mbak Lulu tadi, bahwa sampai sudah berumah tangga, anaknya 2 atau 3 Mbak? 2, Mbak. Anaknya 2, kemudian punya kenalan. Saya tidak bercerita di mana kenalannya, nanti kan nggak enak kan. Iya, yang itu jelas privasi, kita, Mbak. Ya, kita harus menjaga Menjaga kedua belah pihak gitu, pemirsa. Jadi jangan sampai ada yang tersinggung. Kita kan niatnya baik itu ya. Kita niatnya baik, tidak belani salah siji ndak. Kita bicara yang lurus saja. Nah, kenalnya di mana saya tidak usah bercerita, orangnya siapa saya tidak usah bercerita. Yang jelas ada kasus bahwa seorang istri yang punya anak dua, lah suaminya itu gendro kepada perempuan yang cantik. Mas, itu dia masih perawan gitu. Ya, masih perawan. Sehingga yang namanya laki-laki, istrinya sudah tua, ada perempuan yang bisa dijak petung, kok cantik juga, otomatis kan yang namanya sayang itu kan apa-apa kan diberikan. Seperti mobil, motor, terus kemudian gaji itu juga diberikan, justru malah anaknya sendiri itu sampai keter ya, Mbak, ya. Iya, ndak diurusi, Ya, Mbak. Anaknya tidak diurusi. Tadi kan saya juga baca SMS-nya, anaknya sekolah saja susah gitu loh. Jadi kasihan, pemirsa, kalau seperti itu. Enggak, kalau kita bercinta atau poligami misalkan, itu kalau tidak tanggung jawab, harta benda kita tidak mencukupi, lebih baik mundur aja karena akan kasihan gitu. Kasihan pada istilah kehidupan manusia itu ada tagih tinagih dan tidak ada orang yang mau diselingkuhi. Misalkan saya laki-laki, Mbak, ya, istri saya selingkuh, saya kan juga sakit hati. Iya, Mbak. Jadi sing sakit hati ora mek wong wedok tok. Wong lanang lek ditinggal wong wedok lara tenan ati iki. Panas, bahkan tidak bisa tidur, tidak bisa makan, malas makan, malas itu bisa stres itu. Sebaliknya perempuan juga demikian, kalau laki-lakinya meninggalkan istrinya semakin tambah lagi, karena kan namanya perempuan itu kan identik dengan ngopeni anak toh, Mbak. Lek laki-laki ninggal ning ngene keprung kan sudah ada masalah. Tapi sing wong wedok kan tidak ngopeni keluarga. Itu yang menjadi kesusahan kita. Sehingga saya tidak nyetempel kepada kaum hawa, saya tidak apa itu menjepit kepada kaum laki-laki. Saya pun juga laki-laki, masalahnya ya gimana ya, namanya kita sudah berumah tangga, kita kan ada kartu nikah, Mbak. Kita ada perjanjian 1 2 3 4 5, harus gini, harus gini, harus gini, harus gini. Maka kita kudu kon apa itu kudu kudu berjanji gitu lah. Berjanji bahwa kita pada saat nikah itu dijanjikan oleh Pak Naib membaca syahadat, kita siap menerima perjanjian tersebut. Seorang laki-laki harus menafkahi, ya. Kemudian seorang laki-laki harus ngayomi dan sebagainya. Termasuk laki-laki juga ngeloni, ibaratnya kan wonten bertanggung jawab tentang seperti itu gitu loh. Sehingga kalau kita nikah sudah dijanjikan seperti itu, kemudian kita campakkan, lah kita kan yo kasihan. Jadi kita kan juga mengkhianati dengan aturan agama juga itu, Mbak. Kesalahan, Bang, ya. Kesalahan gitu loh. Nah, barangkali teman-teman yang ada di sini tolong bawa hati-hati dalam kehidupan. Teng donya niku becik ketitik ala ketara, sapa sing nyidra wahyuning bakal sirna. Suradira jayaning lebur dening pangastuti. Jadi niki lek wong salah mesti bakal seleh. Ngoten lho, sakniki sik seneng-senenge segendra-gendrane mboten krasa. Tapi lek mbinjing pun umur 83 pun mboten saged napa-napa. Baru terasa. Lah bojone kon ngopeni wegah, anake dendam, malah wong bapak mbiyen ki jaman aku sik sekolah. Wis ora tau mulih, mulih-mulih ora nggo dhuwit, mulih-mulih ora nggo dhuwit. Janji mulih mesti nggeger ibu, ngeplaki ibu, nuduh ibu, aku njaluk dhuwit ora tau duwe. Kok kere iki men ngopeni. Kono ben diopeni gendakane kono ae. Anak kan dendam seperti itu gitu loh. Yang kita takutkan seperti itu. Kalau kita masih perkasa, kita masih tampan, kita masih punya kualitas untuk mencari uang, kita tidak terasa. Tapi kalau kita nanti sudah tidak berdaya, kita sakit-sakitan, kita sudah tidak bisa menciptakan karya dan uang, kita tidak bisa bekerja, terus istri sudah mencampakkan, anak sudah tidak peduli, terus nasib kita besok bagaimana? Padahal kalau orang sakit, ingin ambil obat saja nggak bisa. Ingin ambil minum saja nggak bisa. Ingin mandi saja nggak bisa. Ingin beli obat saja nggak bisa. Gimana itu nanti kalau tidak ada yang mendampingi, tidak ada yang mengasuh, tidak ada yang merawat, kan kita tersiksa dengan dirinya sendiri. Itu karena tingkah pakat ini duk nalika semono. Monggo mulane biyen niku kudu sakniki kita atos-atos semriku niku. Terus nek jenenge wong lanang kula mboten maido, pancen nggih napa niku wong lanang nek nyawang. Wanita sing ayu niku mbok tuwek kan pangkat demen, Mbak. Nggih. Terus mboten peh paranormal niku terus nyawang wong wedok niku gething. Mas, wong wedok ayu lho mboten milik semua laki-laki, termasuk kula mawon niki lek nyawang wong ayu niku nggih milik, nggih seneng. Saking bayang niku aku rabi kae rasane piye, rabi kae bayane rasane piye, ndah niyo lek kae upama turu tak keloni rasane kaya ngopo. Seperti itu saya itu juga punya loh. Nggih. Nah, jangan sampai dianggap sesepuh ngomong nih kapangeran, ngomong kasucen iki mesti wonge mesti lugu. Belum tentu. Belum tentu, saudara. Jadi wong arepe kepleset itu dalane sewu dalan lho. Nggih. Wong sing crita kaya kula ngeten iki ruwono nuturi wong kowe tok kaya wong ampuh-ampuh, kaya wong suci-suci ya. Lah, di belakang layar justru loro iki ngetengi wong ngoten ndak. Nggih. Kan kathah mawon. Jadi kula dhewe kadang-kadang nggih pikir-pikir. Penggaweane ngatur wong, nuturi wong. Lah, awake dhewe ternyata malah ora roh lakone nek mburi enek permainan karo wong wedok liya. Lah, niku sing bahaya. Mulane tiyang nuturi niku abot sanggane. Abot sanggane. Tapi apike niku angsal rahmat, barokah lan pahala saking ngersane Gusti, najan kaya ngopo, mbuh dilakoni mbuh ora, kok lambe damel ngucap kebaikan niku wonten nilaine niku. Nggih. Jadi kula mboten waleh-waleh. Ya muga-muga kula kali sing kuwaos tansah dipun paring eling pun ngantos kepleset wonten jurang kanistan. Mugi-mugi kula rumah tangga tetap sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus eling kalih keluarga, eling kalih Gustinipun, utamanipun eling kalih Gusti Allahipun. Lek eling kalih Gusti Allahipun kan mending mboten wani nindakne rena-rena ngoten niku. Nggih. Kasus-kasus untuk orang selingkuh niku jutaan, pemirsa. Nggih, banyak sekali. Sangat banyak sekali. Apalagi setiap tahunnya itu meningkat, meningkat, meningkat. Kalau digrafik ya itu orang cerai di pengadilan agama itu meningkat, saudara. Iya, meningkat, selalu meningkat, meningkat. Meningkat. Dan yang pertama, yang kedua ada prestasi wanita yang meninggalkan suami itu grafiknya juga meningkat. Iya. Lek biyen wong lanang sing ninggalne wong wedok, sakniki kebalik. Oke-oke niki wong wedok ninggalne wong lanang krana wong wedok niki pun saged nyambut gawe teng luar negeri, sehingga wong lanang didepak, dicampakkan. Ya. Mula wong lanang sakniki ngati-ati, aja rumangsa niku iso mblonjo wong wedok suatu saat ya, wong wedok dikipate mbelai lunga nyang luar negeri, nyambut gawe 10 tahun mulih nggawa dhuwit, kelejingan niku. Nggih. Kelejingan, saudara. Jadi nyambut gawe ning mriki niki nggih, upama dibanding teng luar niku kadohan. Teng mriki nyambut gawe 20 tahun, teng Taiwan 3 tahun mawon kathah teng mriko. Nggih. Teng Indonesia niki nggih, nyun sewu nggih, teng daerah mriki teng desa kula nggih. Niki golek sesasi 2 juta niku mboten saged, angel. Angel. Terus terang mawon. Sak derajat kula, kula mboten ngomongne wong lho. Sak derajat kula ngeten iki lho, golek hasil sesasi 2 juta pun angel. Nglumpuk lho, 2 juta, 2 juta turah. Abot, Pak, teng griya kula niku. Tapi lek teng luar negeri 1 bulan 8 juta, 15 juta. Jadi lek wong wedok disia-siakan, lek niku mengke pun titi mangsane pun niku pun ninggalne wong lanang lajeng mutung lunga teng luar negeri, nyambut gawe 10 tahun, awake dhewe kerjingan niku nggih. Nggih. Kerjingan. Wong wedok tuku mobil, tuku emas, tuku sawah, awake dhewe mriki telunta-lunta gara-gara awake dhewe niku wau ngebotne gendakane dhewe. Lah niku, lah sing jenenge gendakan niku katresnane mboten saged menangne bojo sing pertama. Bojo sing asli, bojo sing resmi lho niku ngomongne. Lek katresnane ngenangne, katresnane napa kekasih iki ngenangne kalian bojo sing asli. Katresnane lho nggih. Perhatiane lho. Tapi langgenge dunia akhirate mboten saged menangne kalih bojo sing sah niku, pemirsa. Nggih. Karena patutan anak. Nggih. Ngoten. Terus kasus-kasus seperti ini tentang perselingkuhan, kasus-kasus tentang apa niku pelakor itu sudah tidak asing lagi di era zaman sekarang. Pramila paugerane napa? Nggih niku tansah peduli kalian pituturipun para ulama, persesepuh pinisepuh, para wiku brahmana pendeta, cekel, jejanggan niku dicedheki. Kersanipun cara setan iki ben boten nem-nem mlebu teng atine awake dhewe. Dadi bejo cilaka mula sengsara niku saking awake dhewe. Roh niku lek geni waton boten didemok nggih boten kobong. Anane tangan kobong mergo ndemok geni ngoten lho. Nggih. Gitu. Dadi niku upamane awake dhewe swara kepleset cilaka niku nggih saking awake dhewe. Lah awake dhewe ngati-ati insyaallah nggih slamet aman rahayu wilujeng. Bunyine. Datang ngoten niku. Terus carane menghindari kados pundi? Carane tidak kita mendekatkan pada orang-orang soleh, lek mung wong agama lho nggih. Mendekatkan diri nyedekane wong kang soleh. Salat lima waktu, zikir ingkang wengi, gitu, Mbak. Nggih. Terus sedekah. Nah, niku tata cara kados ngoten niku nek diterapne niku mungkin insyaallah saged terhindar. Sebabnya napa, lek paugerane awake dhewe cedhek karo Gusti kamu suci gitu. Niku wau badhe nindakne ngeten niku pikir-pikir, saudara. Aku kadung nglakoni ngene ya niku aku rugi lek nglakoni ngene, kan ngoten to. Jadi dipertimbangkan. Terus lumrahe niku wong niku lek senenge dhisik. Niku kula wangsuli malih niki. Wong niku lek senenge dhisik tibane ing mangke niku mengke sorone keri. Nggih. Susah, Mbah. Tiyang niku lek sorone dhisik, ya. Senenge mesti keri. Tiyang niku lek pun angsal geni, entekne dadi adem oleh banyu. Lek kenekan banyu dhisik, adem nggih, mburine kenekan geni. Jadi suweneng dhisik niku mung karek ngenteni sengsarane, Pak. Tapi lek soro dhisik terlunta-lunta karek nunggu penake. Jadi patokan niku wau monggo sami-sami didamel paugeran. Mugi kita niku saged to tersisih atau di mboten dihinggapi kalian cubi utawa jin atau setan sing nggodha kalian kita sami. Terus kula cerita ngeten iki, kula nggih golek selamat, Pak. Jadi kula teng mriki niki kok mboten ateges kula nuturi wong mesti benere utawa mesti mandine utawa mesti jujure. Dereng mesti. Namane jujur niku angel kok, Pak. Saiki cerita jujur sesuk pun ngapusi wong saged. Saiki ngomongi jujur mengke niku ngomong mboten krasa, omongi gero nggih saged. Pamane tekone, "Kang, kowe tuku motor pira?" Rene kula niku nggih ditekoni tangga kula niku gen ketok rodok sugih, montor go 7 juta tak omongane 12 juta. Pira Kang Bintoro niku motor tuku? 12,5 juta, Kang Kemangkang. Padahal tuku 7.000. Mergo sampe aku isin diomongne aku ora duwe, regane motor tak unggahne. Lah niku lak pun ngapusi to niku. Pun ngapusi. Jadi kita niku bendina niku kon ngomong jujur suci ini angel, Pak. Kula sing ngraosaken lho, kula piyambak niku lho. Kula nggih sering kepleset omongan ya. Kadang-kadang wong kudu sabar. Wong kudu sabar. Lho kadang-kadang yang kereng karo anak, kereng kalih bojo ngoten ya. Tapi bar nggih kula ini kan rada ngerem to, Pak. Mboten kebablas sampai moro tangan ngoten. Jadi sekali-sekali kita salah ndang eling, kita kepleset ndang tangi ngoten. Lah nek kepleset mboten tangi-tangi, lah niku sengsara niku. Kembali kepada titik permasalahan bahwa orang yang menjadi korban perselingkuhan, orang yang menjadi korban pelakor niku susah mboten karu-karuan, Pak. Susah itu. Dadi niku ati niku lek lara, penak disilet ngeten nak ser ngoten, Pak, rasane niku. Ndang garing. Lek ati ditatoni nggih, digelakne roh matane dhewe lek pacare utawa istri suamine diselingkuhi orang niku. Niku ngantek mbejing mati malah mboten badhe lali lho, Pak. Panggah kelingan niku. Pemane kula ngoten nggih selingkuh ngoten nggih, selingkuh karo wong wedok liya ngoten. Konangan bojo kula. Kebongkar wami jebret. Barang kula tuwek watuk nggih watuk grok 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 kokeane wong ngondol mbiyen, kokeane wong wedok mbiyen yo. Masih inget, Mbak, ya? Oleh-oleh kaya ngono kuwi. Isih eling padahal kuwi wis umur 80, sing wedok umur 75, sing lanang umur 83 sik kelingan jaman lakon mbiyen ditinggal karo selingkuhane. Biyen kowe lek mung kemlelet ora umum, oleh dhuwit mbok wene bojomu. Saiki lara kaya ngono, entek-entekne bangga dilati sikilku kowe. Ngopo kowe ra melok gendakmu kono saiki? Kok panggahku sing ngopeni. Anakmu sing mbok sengsarakne, jaluki dhuwit ora entuk, malah kok nggih nukokne buah-buahan karo gendakmu. Saiki anakmu wis mapan iso nyambut gawe, bendino iglik nyeme anakmu njaluk dhuwit nyang anakmu. Kok ora isin kowe njaluk dhuwit nyang anakmu? Kok ora malu karo anakmu kowe? Niku lho, Pak. Wis sing wedok umur 76, sing lanang umur 83 niku lho. Isih kelingan dilukai jaman biyen lho, Pak. Dados niku perlu kita berhati-hati. Bahwa kita dalam berumah tangga niku kalau mongso kleru ndang ngandang. Upamane njaluk ngapura sing biasane wong lanang niku lho njaluk ngapura wong wedok kan isin to. Gengsi, Mbak. Isin gengsi wong lanang njaluk ngapura wong salah terus njaluk ngapura sing wedok niku isin. Lah gayane ya mungkin Napa nyambut gawe napa, napa nyedeki wedok pun lilih tiyang estri niku. Nggih. Napa nglempiti klambi, napa ngumbani klambine wong wedok, napa nyapu niku pun lilih, Pak. Jadi wong lanang ora usah njaluk ngapura bojone niku wau, napa sing disenengi bojone dicandak niku pun lilih wong wedok niku. Lah, kembali kepada titik permasalahan, yaitu tentang pelakor. Jadi kathah pengorbanan sing kados pangaten, kula mboten ngecap wong lanang, mboten ngecap wong wedok. Wong wedok ninggal wong lanang ya ratusan juta, kosok balene padha wae. Dados niku lek sapa wong wedok ya aja natoni wong lanang aja natoni wong wedok. Lek nek ora demen tenan-tenanan, pitung api-apian, mboten usah tukaran, mboten usah bacokan. Niku malah menghitung kriminalitas. Pitung api-apian piye, Bu? Aku rumah tangga kok gak cocok karo sampean. Umum pisahan seduluran ngono piye? Malah ngoten mawon. Jadi podo menjaga harga diri masing-masing, kita mengamankan anaknya juga. Anak podo-podo diopeni, Bu. Aku gak cocok mergo sampean ngene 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 lho, Bu. Umpamane sing wedok ngene, "Pak, aku gak cocok sampean mergo sampean ngene ngene lho, Pak. Aku gak cocok karep mulih kowe gak iso ngrubah ngene iki, Pak. Aku lerenono. Aku pegatan ya, Pak, apik-apik, Pak. Jadi aku kok enek aku mau pitung apik mawon," sehingga mungkin mengajukan gugatan datang pengadilan. Jadi pun ngantos niku terus bojone diguluwati, enten malih sing alat vitale sing lanang dikuwethok ngoten. Nggih enten, Pak, niku. Alat vitale dikuwethok ngoten. Lajeng mengke terus sing lanang diracun, macam sing wedok niki wis diburuhne wong kan mateni, utawa sing wedok niki dijejeli gombal ngoten nggih enten, bantal ngoten enten. Niku lho, Pak. Sobi niku direnungkan, niku perbuatan-perbuatan setan niku. Jadi lek mboten demen api-apian, pitung si api-apian, piye carane amrih masalah niku bisa selesai ngoten. Kita sing istrinya, anak dilumri ini le, Pak, ratus ibu ini, ibu mesti dak dikandani ngene, Pak murah kene kene ngene apike, bapak ibu pisan sampe tetep dadi anake bapak wong loro iki, bapak ingin jangan sampean, aku ya tunggu ben sampean. Jadi saling kerja sama. Jadi anak itu merasa tetap memiliki ayah dan ibu. Kan karena kejadian ini dan pegatan niku kan lek wis diopeni ibuke ngoten, pak kan gak ngopeni, Pak. Nggih. Mangke wis diopeni pak, ibuke wis gak ngopeni, oleh bojone si pak, oleh bojone. Lah niku anak korban niku mangke. Mesane anake, Pak. Anak mboten roh perkarane, anak mboten roh susahe. Sekolah malah anak ndak iso, mangan ndak iso, dikucil ning tangga teparo, rendah diri sak kanca kancane. Dadi awake dhewe niku lek jarane megat bojo, niku rantas yo natoni bojo, yo natoni anak, natoni saudarane bojo-bojo niku ya. Menyakitkan saudarane bojo-bojo niku wau, Pak. Jadi pakartine ada salah tindakan saja itu ngerentet panjang lebar nih, Pak. Termasuk harga diri kita itu jatuh. Tiang niku lek rumah tangga cerai niku, rumah tangga cerai niku, Pak, nggih. Niku harga diri kita jatuh loh, Pak. Jatuh, Pak. Kita lah awake dhewe gak iso ngerusani rumah tangga. Kita artinya tidak berwibawa, tidak bisa membentuk keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kita gagal dalam berumah tangga, Pak. Pramila pembicaraan saya ini mbok menawi niku saged damel carane santapan rohani gitu. Jadi teng mriki kula ngakoni mboten pinter, teng mriki kula mboten ngaku rumangsa niku suci mboten. Kula nggih rumangsa kula niku ya wong reget. Ya kerep dosa, kerep lali, tapi kita monggo sami-sami bicara di depan layar ngeten iki. Jenengan nyawang kula, kula nyawang jenengan, tapi liwate dateng SMS keluar jenengan mengeluh bahwa suami saya dibawa orang. Lho jenengan nulis mawon kula nggih ngraosaken lho, Mbak. Sampeyan, "Pak, Mbah, bagaimana suami saya dianu orang gini gini gini, saya anak saya sekolah saya susah gini gini, makan saya sudah bisa gini." Sing susah jenengan, kula nggih melok melok mikir, melok mesakne. Merasakan, Mbah, ya. Ini merasakan gitu loh, Mbak. Ya semoga saya doakan kasusnya jenengan hingga selesai, Gusti Allah maring caya lan nur cahya, maringi mukjizat terus jenengan ingkang selesai, ingkang suami ini kembali kepada panjenengan, kembali rukun, anak tentrem. Lah saniki sing diomongne tentang tata carane. Lah, tata carane yang pertama adalah usaha secara lahir. Jadi petung-petungan apik-apikan antara si pelakor karo suamine. Petung wong telu niku. Lek jenengan panggah tresno nggih duber mawon. Pokok suamine aja sampai kerebut wong liya. Petang pitung petang pitung pitung. Kok tidak ada penyelesaian? Kita wiritan sendiri. Salat hajat apa tahajud sing isine njaluk marang Gusti Allah atau pangeran supaya bojone kembali kepada posisi semula, eling kali anak bojo. Wirid terus wiritan, doa terus lama 2 sasi apa 3 sasi apa setahun ngoten, dicoba mawon terus. Kadang-kadang lek jenengan berdoa tenan dengan meneteskan air mata, Allah niku terus akhirnya mesakne, mendengar dan melihat, terus ditolongi, itu bisa. Oke, yang pertama wiritan sendiri. Yang ketiga ada mencari mediator. Mediator apa dulure, apa kancane, apa sapa untuk ngilikne suamine sing selingkuh. Suamine koncone akrab sapa? Pokoknya suamine koncone akrab jenenge pamane Pak Budi. Pak Budi jaluki tulung, "Pak Bud, tulung to bojoku to, Pak Bud, sing karo sampeyan mau anut bojoku karo sampeyan tekluk lutut, manut, tulung Pak Bud. Bojoku kembalikan kepada saya dan anak saya. Pun to Pak Bud, kula mboten nglelekne kaliyan jenengan, bojo kula manginggone teng keluarga kula." Itu kan yang empat ya, Mbak, ya. Nggih. Jadi pakai mediator, Mbak, mediator. Nah, kalau itu sudah notok baru kita pakai ritual. Jadi ojo apa-apa ritual, ritual kan hanya alternatif toh, Mbak. Iya. Ritual itu tidak dapat dipastikan, tidak dapat dijaga nih. Gitu loh. Kalau bisa dibuat pilihan yang Itu terakhir, Mbak, ya. Alternatif, bisa sukses, bisa tidak. Nggih. Gitu loh. Jadi jangan urung-urung yang ritual gitu. Kita usaha-usaha yang masuk akal dulu, doa, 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 surat-surat dan sebagainya, pakai mediator, kita mediasi sama anak, istri dan suami dikumpul. Bahkan pelakor diundang pisan, "Karepmu piye to, Mbak? Aku duwe bojo, sampean kok gak izin ngrebut bojoku. Aku ki wis duwe anak-anak, sampean ki yo sik perawan, ngopo kok ora golek sing joko-joko, sing ora duwe tanggungan. Masa to wong perawan kok rabi sing duwe bojo kok gak izin, apa sampean gak mesakne aku? Gek bojoku iki gajine ya pas-pasan, nek sampean gawa, sampean nggih ngopeni sampean, anakku lho ora kopen, sampean kok gak wedi dosa to, Mbak?" Nggih. Ya, musyawarah lah apik-apikan. Kalau itu notok tetap tidak bisa, baru kita melangkah yang nggak masuk akal gitu loh. Jadi jangan langsung pakai yang tidak masuk akal, pakai yang akal dulu. Pakai akal dulu. Pakai dasar agama. Agama nopo mawon? Islam, Kristen, Hindu, Buddha. Doa atau mriku tetap wonten. Jadi dalam ajaran agama lima niku selalu ada doa-doa yang mendekatkan diri pada Tuhan itu ada. Agama apa saja itu, Pak. Nah, kalau niku mungkin gagal, lek gagal napa pun meneng mawon, kan mboten, kan jenengan mboten puas. Oh, namanya melindungi anak, nyelametne anak, kan kagak usaha kan. Iya. Monggo usaha, monggo. Lah, nomor iki wonten pengalaman. Tapi nggih pun ngantos dijaga mesti kasile, ngoten lho. Enten trik-trik kanggo merukunkan dalam suatu keluarga yang berantakan. Nah, wonten tata cara niku mungkin kita rembak sareng-sareng. Carane piye niku? Carane sing pertama niku, gitu. Bojo jenengan sing kedanan wong wedok niku dibubarne riyin. Bubarne mboten salah, merjuangne anak niki masalah niku. Jadi jenengan Hubungannya dengan pelakor itu, jenengan Mbak, ya? Bubarne bojo jenengan kali gendaan niku mboten dosa. Karena napa, jenengan belani memperjuangkan masa depan anak dan istri. Gitu lho. Dibubarne riyin. Nek pun dibubarne, lah mangke dipun paringi pengasihan utawa daya napa sing saged ndamel akan kasih sayang kanthi mboten wajar ngoten lho. Tapi senajan pengasihan mboten wajar, asalkan sing disebut Gusti Allah niku mboten dosa. Ngoten. Tapi lek sing sambate setan dan sebagainya kula mboten tanggung jawab. Jadi lek pengasihan niku sing disambati Gusti Allah, kula yakin aman. Langgeng niku. Lah saniki kan dua permasalahan, Mbak. Iya. Yang pertama bubarkan hubungane si suami sama pelakor. Sing suami sama pelakor. Iya. Kalau sudah bubar niku mengke jenengan ndamel pengasihan atau bentuk apapun, amalan apapun agar suami itu mencintai kepada istri lagi, kembali normal. Apa nyiram tuh, nyambung tuh, oke lah niku kan cara-cara nggih ngrukune ini kan kathah to, Pak. Slametane Pak, bangun nikah, nyiram tuh, nyambung tuh, muga-muga kowe karo aku iso balik kaya mbiyen, Pak. Anake bisa rukun karo sampean. Kan iso ta nek wong desa nek nyiram tuh, nyambung tuh ngoten niku kembang taman. Merganipun berlayu ben seger ngoten jawane niku lek wong Jawa niku. Lah, saniki sing dibicarakan pada konten ini adalah tata cara yang sederhana sekali, tapi yang sudah saya praktekkan berhasil. Tapi saya tidak menjamin nek dipraktekne jenengan niku mungkin berhasil. Ngoten lho. Tapi yo mugi-mugi mawon jenengan berhasil kados kula. Dadi kula dhewe kan praktekne ritual nggih mboten mesti berhasil, kadang nggih kasil, kadang nggih mboten, kadang nggih kasil, kadang mboten. Karek ndelok bejane sing tak tulungi. Nah, iya. Lah sing tak tulungi iki duwe kabejan, pancen dijodohne sing kuwasa mesti kasil. Tapi lek Gusti Allah nakdirne sing tak tulungi wae pegatan nggih panggah pegatan lho, Pak. Jadi nggak kena nggih menang-menangan. Mantra japa niku gumantung karo sing kuwasa. Gusti Allah duwe lakon dhewe. Dalange kan Gusti Allah. Pamane kula wane. Kula nulungi si C. Pak, bojo kula di gondol tiyang ngeten-ngeten. Tak tulungi Mbak, carane iki rituale ngene jebret. Ya, Allah dawuh, "Hei, kuwi urung wayahe kuwi. Kuwi bocah iki pancen tak pegane sok jodone sing tenan si F." Ngono. Gusti Allah ngene ngono pamane. Lah kula pergi kalah to niku. Kalah, Mbak. Wong Gusti Allah sing jodone si F pokoke. Kalah kula. Tapi lek pancen niku pancen jodone niku, ngene enten tiyang sing misalkan niku bojone pamane B, si bojone wau kegodha, kula nulungi amprih niku saged rukune, ya Gusti Allah nggih dawuh, oh ora apa-apa kena coba. Kena coba kuwi bakal kembali, bakal balik neh. Terus dikasil sing kuasa kasil lekmu ritual. Kita gambarkan omongnya awake dhewe bendang nyantol ngoten lho, Pak. Nggih, biar paham. Biar paham ngoten. Dadi niku kabeh kalah karo kodrate Gusti Allah. Ditulungono kaya ngopo, lek dudu jodhone nggih mboten saged rukun mesti bar niku. Mesti pegatan niku. Karena pengen dudu jodhone, Pak. Ngoten lho. Upamane iki diritali sesai 2 sasi nggih bar malih. Kridane ati tan bisa bedah kuthaning pasti, budidayane manungsa tan bisa ngungkuli garis kang kawasa. Kridane ati, karepe ati tan bisa bedah kuthaning pasti. Ati iki ora iso bedah jagat, ngoten lho. Wong ati. Budidayane manungsa, usahane manungsa ora iso ngungkuli garis sing kuwasa. Kalah karo sing kuwasa. Digaris rek kuwi pegatan. Lho ora iso adi nyembung ning dipegat, dipegat karo pangeran kok. Kodrate kudu pegatan kok. Niku mungkin Allah menceraikan hambanya itu akan dipilihkan yang lebih mulia lagi, gitu lho, Pak. Pada saat kita cerai ngoten niku keloro lho, Gusti Allah ramesane aku, Gusti Allah kebangetan men aku lek ku ngibadah, lek ku salat, lek ku Jumatan, lek ku sedekah, Idul Kurban ora kurang-kurang, bojoku digondol wong ngene-ngene. Lah, jangan marah, jangan emosi. Tuhan punya tujuan yang lain. Barangkali jenengan pedhot kali bojone niku, ya terus jenengan antuk sak ndure. Lah timur bojone wau gang 5 dina bar pegatan mati. Nah, niku upamane ngoten. Jadi Tuhan memberikan rezeki, memberikan barokah tidak akan salah alamat. Ketentuan, keputusan Gusti Allah tetap panggah bener. Dan pasti yang terbaik, Bang. Dan pasti yang terbaik. Kita kembali kepada cara-cara yang untuk menanggulangi. Ini kan konten. Konten itu kan hiburan, Mbak. Jadi ini jangan dianggap kaya pendeta ratu sabdo tomo. Ini konten itu hiburan, Pak. Jadi kita bicara ini jangan terlalu panik-panik, terlalu tegang. Ini hiburan. Timbangan itu sore-sore, monggo sami omong-omongan, monggo sami gosokan gabah. Nggih, barangkali bermanfaat. Bermanfaat. Ngoten iki kula ini mboten mlopor-mlopori elek mboten. Barangkali mangke enten gunane, ngoten lho nggih. Wong kasil mesti kan mboten kula. Kasil sing gawe urip niku lho, Pak. Kula marono ngantek lambe kula mimiren. Lek panjenengan mboten dikasil nggih mboten kasil. Tapi lek jenengan duwe rezeki, ndelok konten kula dicakne kasil nggih mboten tinemune nalar, nggih saged mawon ngoten lho. Saged terjadi niku, Pak. Kembali kepada masalahnya yaitu kula ambil mawon datang adat mawon, Pun. Kita itu penak dengan adat lek nyontokne niku nggih. Adat kabudayaan. Menawi bojone selingkuh atau bojone niku kegodha dening pelakor atau lek lanang digodha wadon, lek wadon digodha wong lanang, pihak istri atau pacar ngoten mawon nggih. Pacar kan saged diusahane ngoten nggih. Niku wonten tinggalan leluhur arupa sing diarani buceng kepyar, Pak. Dados ndamel buceng kepyar. Buceng kepyar niku wong ngaru. Jadi beras ya ada mijikom ya, mijikom atau mpreng aja ya. Mpreng dikasih air. Kalau sudah umup beras dibersihkan pakai air dulu. Setelah itu dimasukkan kepada air tadi. Yang mendidih tadi. Yang mendidih tadi. Jangan banyak-banyak ya, dikira-kira pas saja. Aduk-aduk. Diaduk, diaduk, aduk. Kalau sudah hampir sudah akan sat, akan mengering, Pak, ya. Akan airnya surut, sudah kental tadi, sudah kental. Terus kemudian ambil kukusan atau contong. Nah, kukusan atau contong. Nah, terus namanya nasi tadi kan nasi karon, karu. Karon. Belum matang, karena Mbah, belum ya. Matang, belum didang gitu kan. Iya. Jadi masak setengah matang itu namanya. Iya. Terus kemudian dimasukkan contong, contong atau kukusan. Nah, dimasukkan, ditetel-tetel gini, ditekan-tekan. Kemudian ini pakai daun pisang, ditutup plak. Setelah itu dibalik, pemirsa, plak gitu kan. Terus didudut, nah, ditarik jet lah, kan membentuk kerucut. Nah, ini tuh dibiarkan dulu biar dingin. Kalau dingin kan keras nanti. Nah, udah keras nanti. Terus kemudian kalau ada bisa diselamati, didoakan. Kalau tidak ada lauk pauk atau mengundang tetangga kan malu tuh, Mbak. Namanya ritual seperti ini kalau mengundang tetangga kan memalukan. Ya nggak usah mengundang tetangga, ya toh. Kemudian ini ada mantranya, nanti kita selipkan di anu, Deskripsi. Deskripsi ya. Nanti Ada. teman-teman bisa lihat di sana Oh, mantranya. Deskripsi itu namanya mantra itu unen-unen, unen ini adalah kata-kata, kata adalah doa gitu loh, Mbak. Itu saya selipkan nanti. Tidak pakai doa ya nggak apa-apa. Langsung kita bicara, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku. Saya memohon kepadamu, kuteteskan air mataku. Kami hamba yang bodoh, hamba yang lemah. Kami telah disakiti oleh suamiku karena digoda oleh pelakor yang bernama si bayinya ini. Tidak ada yang ku mintai tolong kecuali hanya Allah yang Maha Agung, yang Maha Kasih dan Maha Penyayang. Tolong dengan lambang buceng kepiar ini, maka akan saya hantamkan atau saya lemparkan. Kalau kepiar, semoga hubungannya suami saya sama pelakor nanti ambyar seperti ini. Baca, misalkan takbir, Fatihah dan sebagainya. Bacanya bebas sebenarnya. Yang penting nyinggung namanya Nabi, nyinggung ayat-ayat, surat-surat, boleh aja. Oh, niat itu sudah matang kok. Sampean belum baca, niat sampean wis diketahui Tuhan lho, diketahui oleh Allah itu. Penangis jenengan men roh niku, meneng atau men roh. Lajeng mengke tarik napas. Hu. Letakkan di dalam dada. Oke, terus kemudian dihantam ke pester atau ke lantai. Tadi kan hu toh? Pada saat banding wah biar gitu. Usahakan Itu sekeras-kerasnya, Nah, iya, Bang. sekeras. Usahakan si beras tadi, buceng tadi jangan sampai ngelumpuk. Lek Harus ngelumpuk ambil. Namanya bukan buceng kepiar, saudara. Namanya buceng kepiar itu apabila ini dilempar atau dibanting itu harus kepiar kembali pada beras. Kepiarnya beras itu nanti lambangnya suami Anda dengan gendaane akan pisah seperti beras tadi. Gitu. Kemudian setelah itu jangan diam, setiap malam merenungkan, merenung, meditasi atau wiritan. Terus diteruskan dengan ya Allah, pisahkan suami saya dengan si jabang bayi itu. Terus kalau ra ngono ya dibatin, batin dari apa-apa. Tunggu beberapa minggu, tunggu beberapa bulan. Barangkali Allah akan menjawab dengan lambang-lambang yang tertulis, tersirat dalam lambang buceng kepiar. Itu namanya buceng kepiar. Jadi kan memang tidak langsung, Bang, nggih ya, Nah, efeknya. tidak langsung. Kemudian dalam 7 hari tidak ada reaksi atau 3 bulan tidak reaksi, Anda patrap lagi. Cari rumput Jepang sekitar 2 kilan. Nah, rumput Jepang tahu ya, rumput Jepang, tali rumput Jepang itu ya. Tali rafia. Rafia sekitar 2 kilan, potong 2 kilan. Kasih minyak wangi. Baca Fatihah 3 kali. Sebut namanya suami Anda. Pokoknya bojone jenenge Parno. Mas Parno, aku bakal narik sampean, sampean kudu bali. Sampean blonyo urut ping 3, blonyo minyak ping 3. Kemudian cari batang kayu atau sodo lanang atau kaki mijo. Terus kerapia tadi ditalin wangsul. Set. Nah, setelah itu Mas Parno, ini adalah tali wangsul. Sampeyan ditaleni karo si jabang bayine A kae sing nyelingkuhi karo aku. Iki tak sendal, sampeyan kudu bali. Jret. Lah otomatis di tali wangsul disendal kena udar. Udare tali wangsul iki padha tresnane sampeyan karo si jabang bayine kae udar, Kang Mas. Sampeyan bali saiki tak enteni sampeyan. Ndeduk Mas, duk duk Mas, sambat Ibu Bumi Pertiwi iki. Sambat Ibu Bumi. Karena Ibu Bumi adalah merupakan kehidupan kita di dalam situ. Gitu. Semoga Trik-trik yang saya utarakan tadi berguna. Kemudian setelah kepiar, nah, kita pakai beberapa pengasihan, bisa baca surat ayat kursi, atau kita misalkan adus keramas, kemudian krungu, anu, bojomu ki lho karo gendakne wis pisah ke tas tukaran ngene, layak anu mbak kok kerep mulih saiki, biyen kan ora tau mulih, ora turu rumah, iki kerep turu rumah. Lah wis turu rumah iki kudu diperhatikan, ora usah ditekoni sampean pegatane Mas, sampean putus Mas, ora perlu. Nggih. Mas sampean sak ndino ngene saiki wis pedhot karo kono. Nyatane ya karo kowe ragati, kowe gur diretok, ora usah niku, meneng mawon. Niki atine lara niku. Nggih. Wong bojone gelem mulih nggih pun meneng mawon, dipiki, disayangi, mandi disiapkan handuknya, siapkan sabunnya, ngoten nggih. Jangan menyinggung. Wis gelem mulih kok disinggung, engko mlayu malih golek cah wedok liyane neh niku mengke. Nggih, repot malah. Repot malih niku mengke. Oh, tata cara kata sekolah wau yang saya namakan ada ritual beras kepiar, bisa juga untuk memisahkan perselingkuhannya orang yang telah dikhianati tadi. Iya. Jadi ini merupakan agenda untuk lambang-lambang yang kita sajikan. Nanti juga kita selipkan dengan mantra-mantranya. Mantra-mantra, tanpa mantra enggak apa-apa. Wong singkat saja boleh. Ya Allah, saya memohon agar suami saya yang direbut namanya I atau A atau U, ini harus ambiar kepiar seperti beras ini ya Allah, biar kena ora usah dawa-dawa. Nggih. Kenapa doa dawa-dawa, mata dawa-dawa? Tapi Tuhan niatnya tahu. harus Bener, beras, niatnya Mas, gembleng nggih. Tenanan, panas tenan, loro tenan, atine kudu loro tenan. Jadi atine enggak loro tenan enggak mandi niku. Gusti Allah ora mesakne, Pak. Nggih. Tapi atine sampe loro tenan, dimesakne, syukur bagi iso nangis, mustajab niku. Apalagi lek diboceng kepiar niku dalu bar jam 12 luwih apik. Nggih. Lek awan mengki bar jam 1 atau bar jam 12, nggih. Lek banting awan bar jam 12 atau pas jam 12 atau jam 1, lek dalu saged sadurunge surup, sadurunge maghrib, lek bengi ya antarane jam 1 2 bengi. Nggih. Nggih. Nanti mantranya kita taruh di deskripsi nggih. Jangan terfokus dan mantra, saudara. Nggih. Terfokuslah dengan niat Anda. Percayalah bahwa Allah akan menolong Anda. Jadi Anda harus percaya kalau Allah nanti akan menolong gitu loh. Iya. Memberikan mujizat. Yakin 100% bahwa Allah akan menolong saya pada malam hari ini juga. Nggih. Karena saya sudah mempunyai tata cara. Itu. Mesti tata cara, mbuh mandi ora sih sabetne ngoten lho. Nggih. Sabetne mawon di tata cara. Nggih. Dan itu sudah saya buktikan, saudara. Bukan saya adol ilmu, enggak. Itu kan tinggalan leluhur toh. Iya. Tinggalan mbah-mbah dhewe biyen lho, Mas niku. Monggo sami-sami didamel lek kira-kira percaya dan butuh. Ada buktinya itu. Ada buktinya. Maka yang penting adalah jadilah orang yang baik. Jangan menyakiti orang, jangan menyinggung orang, jangan mengolok-olok orang, jangan dendam sama orang, ojo ngoreksi marang panguripane liyan. Nggih. Kunci niku saudara. Gak perlu ngurusi awake dhewe berat tok. Sing kono muni ngene ya ben kono ngelokne kono ya bene, kono kae sugih kok ngene ya bene, kono sukses ya bene, kono kondang ya bene. Sing awake dhewe ditata kerajaan dhewe ditata sak apik-apike. Nggih. Dadi wong apik timbangane wong elek. Nggih. Niku sing paling penting. Utamanya berbaiklah kepada siapapun. Nomor satu niku. Nggih. Niku bagi kula ngoten. Lek berbaik kepada siapapun, insya Allah gesang kita sami niku mungkin dilancarin sing kuwasa dan segi apapun diamankan, diselametne Nggih. harus nggih urip. Nggih, Mbak. Arepe cilaka dislametne, arepe ora duwe beras ditukokne karo Gusti Allah, ora duwe dhuwit diteri dhuwit karo sing kuwasa. Iya. Dalane 1000. Asalkan berbaik dengan orang lain. Nggih. Kuncine aja sampe dendam karo wong, aja sampe mitah karo wong, aja sampe ngoreksi uripe wong, aja sampe iri karo wong sing padha mulya. Nggih. Kadang-kadang nek wong tenar iri, jangan sampai pemirsa itu sudah punya jatah sendiri-sendiri. Iya. Kalau kita hatinya sudah baik, insya Allah diamankan oleh Allah itu. Diamankan selamat. Arepe cilaka lho ditutupi digandul sing gawe urip niku. Nggih. Arepe ora duwe dhuwit, arepe ora iso mangan, diteri rezeki karo wong. Iya. Percayalah bahwa Allah ada di samping kita, pemirsa. Nggih, ya Mbak, ini tadi ada yang tanya loh, Mbak. Iya. Banyak sekali pertanyaan sampai admin ini susah menjawab gitu. Iya, Jadi iya. nanti lewat video ini biar teman-teman juga tahu jawaban langsung dari Mbah Kendil. Iya. Itu Itu banyak yang menanyakan apakah Mbah saya ini bisa datang ke rumahnya Mbah Kendil, kita konsultasi di rumahnya Mbah Kendil, itu gimana, Mbah? Kalau ada orang bertanya seperti itu. Pemirsa, bukan kita menjadi orang yang aneh. Bukanlah kita menjadi orang yang sulit. Bukanlah kita menjadi orang sing sombong. Saya sangat berhati-hati, pemirsa. Saya memberikan WA kepada orang, itu saya nilai dulu. Bagaimana arahnya orang itu? Bagaimana maksudnya dia itu? Jadi saya memberikan WA kepada orang itu saya berhati-hati. Kadang-kadang nanti salah persepsi. Terus kemudian banyak orang yang menemui saya, banyak sekali. Saya ketakutan nanti jangan-jangan di dalam konteks ini ada permainan gitu loh. Makanya daripada Anda ke rumah saya, cukuplah ilmu saya, pengalaman saya ajukan di dalam konten kan sama saja. Karena yang menjadi Tuhan bukan saya. Saya tidak bisa menentukan apa-apa. Yang menentukan tetap yang kuasa gitu loh. Jadi datang ke rumah saya itu percuma. Wong aku ku yo panggah njaluk sing kuwasa panggah. Lek jenengan tenan-tenan lek njaluk mesti pinaringan kasil. Entah nanti kapan atau mungkin diadakan kita pertemuan, Bu. Tahun berapa nanti kalau ingin temu saya secara langsung, kita mengadakan pertemuan kepada teman-teman. Moga-moga saya mengundang Anda semua itu tidak saya bebankan tentang biaya, teman-teman. Iya, digratiskan. Nanti saya gratiskan. Tapi doakan harus saja saya bisa dapat rezeki yang lain. Sehingga nanti kalau teman-teman rindu sama saya, ingin tahu Pak Mbah Kendil koyo apa to jane lek ndak nenggon apa ndak ora nenggon konten, milik aku milik salaman Mbah Kendil, enten sing ngoten niku, enten Pak. Enten sing ngene. Kulo penggak mboten usah. Kulo mungkin pada mengalih mboten nyethuki niku. Tapi suatu saat nanti nek kulo duwe rezeki, insyaallah kulo mboten janji lho nggih. Monggo mengke dugi teng griya kula utawa teng gedung pundi. Lah mengke insyaallah kula aja ngantek target. Ya kasarane ra ketang wedang tok atau jajan sak cakotan mengke kula cukupi niku. Jadi kita jangan sampai di dalam konten ini amburadul terus dianggap wong-wong bercari muka yang dan sebagainya. Saya usah jangan sampai pemirsa itu. Saya sakit nanti malah. Hati saya sakit. Aku tenan-tenan berbuat baik tapi penilaian wong jobo sing renono kula lara ati kula malah. Mau daripada kula niku mendapat sengatan dari berbagai elemen. Lebih baik kalau berjumpa dengan saya nanti saya kasih tempat, kemudian tentang konsumsi saeneke, mbok mangan sego tiwul, sego jagung. Mungkin kita ada keterbatasan yang diundang gitu. Misalkan orang 50, orang berapa, nanti kan jelas nanti habis berapa, nanti kita yang menyiapkan. Ya, tujuannya gitu. Juga untuk konsultasi, Mbak, nggih. Kan ada yang anu, Mbak, yang ingin tahu, yang omong-omong opo gitu loh. Ada yang nggak minta tolong, ingin kenal aja. Tapi kita sebagai sebagai ketua konten, kita bertanggung jawab, kita harus berhati-hati. Kita menghadapi orang yang tidak kenal, Mbak. Gitu loh, kan orang di dalam konten kan beraneka ragam gitu. Kita harus berhati-hati untuk kita serawung. Sehingga kalau sudah kenal, baik kita SMS-an tiap hari seperti saudara. Tiap saya konten dia pasti menyambut. Setiap kita mengadakan video mesti nyambut, mesti SMS. Sudah saya lihat kok orang itu kok pasti hadir, pasti ucapannya sopan santun. Niku mungkin mesti kula panggil, kula wae nomor WA lho kula. Kula wae nomor WA niku. Iki lho Mas, tak wae nomor WA. Karena sudah ngetes saya, Pak. Sudah rowo iki apik iki niate ngoten lho, Pak. Nah, ngoten mengke. Mboten angel lho niku wong kula niku wong sudra sempale loro saudan terus saurupan kula kiri balelongan. Kula niki wong kiri, Pak. Dadi kula ngeten macak blangkonan ngene niki dudu kaya pendhita, kaya dukun sing ampuh mboten niku ragam tak amrih pantes disawang namung ngoten. Dadi terus rumasane jenengan kula sekti mboten nduwe daya napa-napa lho niku. Siret nggih mobel-mobel lho niku kan. Kula nggih mboten sugih ya niku. Jadi nggih namung kula adalah orang yang mencintai kebaikan, kula adalah sosok orang yang gandrung dateng pangeran. Kula sosok orang sing gandrung kalian alam kematian, Pak. Jadi kula niki jenengan percaya kalian kula nggih monggo mboten napa-napa. Kula niki gandrung alam kematian tegese napa to? Kula ugi menanti maneh kematian yang baik kok, Pak. Dados kula niku nate ngipi mati. Biyen kula cerita tentang konten, Pak. Kula pengen damel konten malih khusus kematian saya pada saat bermimpi. Ngoten lho. Makanya kula teng Kenapa Mbah Kendil kok nyang kuburan? Karena saya punya sejarah, Pak. Iya. Saya punya sejarah di kuburan, Pak. Ada video yang jelas-jelas di mata saya itu. Gini wong liya nggak percaya monggo, ora apa-apa, ora dipercaya nggih utuh padha utuhe, ngono lho. Mboten percaya kula niki mboten, kula panggah mangan golek dhewe nggih niku. Turu nggih kalih bojo kula, kula ngiyep nggih teng omah kula dhewe, ngoten lho. Ora percaya mboten napa-napa, tapi kula menyatakan kula nate ngipi sing aneh sajroning kubur, Pak. Ngoten lho. Jadi kula tau ngipi sajroning kubur niku aneh, niku nyoto, Pak. Jadi bar ngipi niku sabane jedhet nyoto tenan niku. Enggak kena guyon niku. Wingi kula critakne lek pun titi kala mangsane, ngoten. Makanya kalau kan sering datang kuburan, mendoakan orang yang sudah meninggal, kapan. Lah, nanti kalau ini wedi, Pak, sanoke penontonku waleh karo aku kok bangga bendak nyang kuburan tak video ngoten kula sampean, Pak, niku. Sampai ngoten, Pak, kula nggih. Jadi kula teng kuburan mendoakan orang yang meninggal. Sampai kemarin niku nggih, Pak, kula mboten nyono, mboten ngipi. Teng kuburan iki bapak kula kula sepul ngoten niku. Ini aku lagi duka kalau jebul mboten ngerti. Mau hu ngoten lho, niki sektine Mbak Lulu niku. Ndak direncana, Mboten Pak. rencana, Pak, ngoten niku. So, kula sebul Pak, Mbak hu ping 3 hu ngoten niku. Tiba-tiba yang terjadi napa? Saking ngandhap lemah kuwi kuburan di bapak kula, Pak. Mak. Nyes niku teng sikil kula ni lemah kaya setrika. Panas di tengah tangan kula keter-keter sampai kula gebrak-gebrak ngeten iki, Pak. Mari montor dereng telas. Amalan kula dereng telas, dadi kula mboten saged medhot, Pak, niku. Lara tetep klompet niku. Mati kula lakoni, dadi montor mboten saged pedhot, Pak. Enggak alih pedhot niku masalah niku. Akhirnya jarak berapa detik ngoten pun hilang. Hilang panasnya. Salah satu contoh itu, Pak. Makanya saya sangat takut sekali dengan alam kematian. Kula niku benih kan tasik pinten tahun to, Pak. Nom-noman kula kan nggih beling. Jadi terus beling kula bertahun-tahun niku betapa siksaane kula benjing teng kubur, Pak. Lek elek kula kan mboten usah kula critakne jenengan. Sing roh kula dhewe. Kula niku tiyang jaman biyen niku. Ning mboten maling, mboten medok lho niku. Elek dari pasien, Pak. Jadi kula jali tulung pasien sing rena-rena ngoten niku kula layani. Tapi mboten nggae dhuwit lho, Pak. Niat kula tulung, tapi kula ajrih to mriku niku. Aku nulungi wong bener apa ora ya kira-kira. Salah apa ora ya kira-kira ngoten, Pak, niku. Karena ruang lingkup kula namung pasien, Pak. Wong kula niki tasik SD kelas 3 mawon kali mbah kula kan ngakili mbah kula lanang kok. Mbahmu siji wonge rene. Lek gelem pun njaluk tulung putune kono. Kula tasik SD kelas 3 pun dijaluk suwuk ali tiyang niku. Nah, niku. Jadi keluarga kula kabeh apal kali kula, Pak. Nah, ngoten niku. Nggih teng SD nggih, jaman kula tasik SD nggih mboten ngerti namung lho piye to mbok niku lek nyebul. Lek japane piye mbok? Alah sebulan le. Niku kula sebul ngoten mawon mboten ngerti ono. Lha kasil apa ngoten nggih tiyang niku? Kasil nggih. Padahal nggih mboten saged matur napa mung tasik kelas 3 SD lho, Pak. Makane kasil kaya ngopo? Ya kaya kuwasa niku wau. Monggo teman-teman kula niku nulungi tiyang niat kula niku nyata nggih kasil estu. Dadi kemandien niku mboten saking mantra, saking niat sing tenanan Gusti Allah ridho, ngoten lho. Gitu. Jadi kita kalau tidak seperti kita nanti sombong, Mbak. Kita sombong. Jangan sampai kita sombong. Kita itu seperti wayang, oleh ora dilakoni dalang ora sapa-apa kok. Wong kita iso obah sing uban sing kuwasa, kita mangan sing iso mangan sing kuwasa. Enek apane menungso kaya kula niki, gitu. Terus seperti ini yang saya bicarakan, kula niki ngomong nggih bro-broan ngeten iki, oh, enenge ngeten iki. Kula sampe tetangga kula sampe sopir nggih kenging, kula nggih ngeten iki, Pak. Teng Desa Sambirejo, Langon, Ponggok, Blitar. Nggih saged teng griya ngaten nggih teng tangga kula. Piye kehidupane Pak Bintoro mendina niki piye? Apa sing dipangan terus uripe piye? Motor kula namung Shogun, Shogun biru elek lho, Pak. Jadi kula mboten tiyang sugih, mboten tiyang sukses. Tapi kula gadah program-program kiat-kiat sing carane sing aneh utawa sing sae, sing kira-kira akeh wong butuh, Pak. Lho. Kelebihan kula ngoten, gadah tata cara rena-rena sing kira-kira akeh wong butuh niku. Ngoten lho. Sing penting kula pesen donya akhirat. Pengalaman saking kula pun ngantos digunakne barang Allah. Lek digunakne Allah, siksa neraka, siksa alam kubur kula mboten tanggung jawab. Kula namung pesen gunakan yang baik saja. Namun niku nggih, Pak. Monggo Mbak Lulu, lha napa pun cekap. Wau pertanyaan sudah terjawab. Kita menyajikan dengan bujang kebyar nggih misane sing gendakne kula wau, Mbak. Iya. Ya cukup sekian dulu teman-teman. Tadi sudah jelas sekali Mbah Kendil menjelaskan dari awal sampai akhirnya. Semoga dapat diterima. Dan bagi mbaknya yang mengaturkan pertanyaan, Bisa dicoba. Cukup sekian, semoga dapat diterima. Kita jumpa lagi di video kita selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu ingkang pinanggih, sampai jumpa, teman-teman.